Kilo pamer iki ya. Makan-makan. Makan-makan mambe. Eh, Bu Nema angkat tangan, Bu Nema. Ini gak ketok lho rada rene. Tak angkat tek. Nah, wis mending se. Tuan Nema. Enten iki Yuni. Yuni gak teko-teko, Yuni tuman. Amerika sama napa lo sih apa Amerika? Seret. Iki jenenge kemang. Ini kemanginnya tuh. Nah, kemanginnya. Kemanginnya rada elek ya. Heeh, temon dibentuk koyo kerai. Saking pinter elek bentuk. Oh, iku iku arek. Oh, dhewe anak. Wes ayo nang ngene yuk, gini wis rawo. Ora adem ah. Ketna yo wadon-wadonan to kare. Ora adem ah. Ora adem. Ya adem lha iku wis kandel kok kulite. Oh tapi lek aku sing adem dilokno. Gak jaketan dilokno. Dilokno lek kancane gak jaketan. Aku heeh. Gulumu lan dong ngono. Paling yo ngerti lek buku gendokan. Campur nggih. Ngene lho, ngene lho. Cara. Cara. Oh, ketara. Oh, ketara. Bisa bebeke. Oh, nggih. Tak dadekno loro. Cekne penak. Nggih, Pak. Jarene iku mang polahe batang. Eh, aku kok lemu dhewe. Mbak bisa dolen mbek ini. Nang iki ayam. Iya, iki jenenge bobo. Iya, iki. Ya enggak, pokoknya ini aja aja ditutupi yo niku kok awake dhewe sing ayu gak ketok. Iya, aku ra ketok. Kene kene otak yo yo gak ketok. Aja Pak Lus tok aku ya ketokno. Lho, kok kamu bener yuk? Meneng aku cek Nah, aku lo mau cowok WA ini mang. Abang lho, sakjane HP ku ono, tapi begajas kan dek HP abang. Hati sing nguasai putuku. Lho. Iki tak iku to. Pas apa-apa boleh. Apa iki? Iba ayam. Apa iki? Iku bebek iku yo. Oh, bebek ndi?
ndak penting. Iku bapak, iku bapak. Iya bapak saja. Iya pak, apa ini bapaknya? Tapi nek kancane sepedaan enggak jaketan diusus. Pedes menen iki. Enggak. Oh kayaan. Enggak jan iki ta. Enggak wani pedes. Aku kemarin ya nih. Lu boleh tak kayak seru sama enggak? Aku kan kemarin juga. Terus tekan bulan. Ya. Tak bulan nembak. Kan aku pintar nak berjeruk. Mbak E, panduran aku ini. Aku pernah beli wakak nang wajah, ambek koncoku, ambek E juga tak balik. Dia pesan wong loro. Ate nang main jenenge lho kliwat kowe. Aduh, aku mau pesan beli iki ya Allah. Apa ae? Wis dikon aja. Iku kan. Kok ora ya? Kulo jarene rupane ngene kok ora doyan pedes. Kemanyek yo. Lah iya kok pas. Yo kemayu yo. Itu pedes temenan iki Is. Enggak apa kok. Sing pedes sing iki lho. Sing apa? Sing pedes iku sing pencit. Sing pencit. Saiki ora pedes. Cuman tak aku sih itu bon jokano. Tapi arahnya mulai kabeh. Isi situ tanggung aku. Oh. Nang ponaan gede kula pun ndek duren ya. Ana sing tangen aku ana. Aku mesen ngene ngangen ya. Pak Allah kan gak aku. Kanane kapan-kapan nih ya mbak? Oke. Pak Lus harus kamu, Pak Lus kamu. Bilang dah nggak orang ini. Ya mbak Inda. Duh, alus kan lo ganteng. Ya. Bener kak, bener. Saya kan sebatang juga ikut dong.